Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki kali santai mawon nggih. Monggo nanti rahapi. Sedaya jamaah Yasin Tahlil Gedangan kula hormati. Kita niku kan diperintah kali Allah namung satu tugas nggih, sakjane niku satu tugas tok. Nggih niku kengken ngibadah ten kene Allah. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kita namung nyembah, ngibadah, ngabekti dumateng Allah. Lah ngibadahi sing kaya napa? Ngibadahi nggih sing kaya ten surat Al-Bayyinah niku ditegesi malih wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Nek ngibadah ya kudu kanthi ikhlas. Nek jenis ibadah kula mboten bahas karena pancen jenis ibadah kuwatah sanget. Jenis ibadah kuwatah sanget. Tur kita pun gadahi para ulama sing pun jelasaken jenis-jenise macem-macemne cara-carane ngibadah. Ten kene syariat Islam niku. Baik ten kene fikih niku. Cuma kita sing perlu kita mangertosi, perlu kita terapkan dan kadosi sampai saat ini nggih kudu tetep kita napa niku tingkataken malih niku keikhlasan kita. Oleh ibadah kanthi ikhlas. Lah ikhlas niki nek ten kene kitab-kitab niku rata-rata digabung kalih bab masalah niat. Kalih bab masalah niat. Dadi niat niki ya melbu ten kene fikih tapi yo melbu ten kene adab karena kesempurnaane ibadah kita niku nggih tergantung kalian niat. Malah sampai Kanjeng Nabi niku ndhawuhaken innamal a'malu binniyat wa innamal likulli limri'in ma nawa. Faman kanat hijratu ilallah wa rasulihi ya fa hijratu ilallah wa rasuli. Tapi lek wa mangkanat hijratu ilad dunya yusibuha awi mur'atin yang kifa ya fa hijratu ila ma hajara ilaihi. Nah, kita ngamal kita bentuke napa mawon, sing ngamal donya utawa luwe-luwe amal akhirat niku bijine nilaine timbangane tergantung kelawan niat kita piyambak-piyambak. Seberapa jauh kita nata niat nggih semanten ugi berat amal kita sedaya. Contone mawon. Tugas atau fungsine niat. Fungsine niat niki kangge bedakno endi sing dadi ngibadah kare pundi sing boten ngibadah. Contone tiyang enten kalih tiyang sing padha-padha ora mangan. Padha-padha ora mangan mulai subuh sampai maghrib. Sami-sami mboten dahar. Tapi sing setunggal niku diniati poso. Sing setunggal diniati diet. Nah, padha-padha gak mangan. Tapi beda sing siji diniati poso dadi ngibadah, sing diniati diet ya olahraga ngono ae. Makane niat penting sangat. Bentuke padha, tapi lek niate beda ya dadi beda. Ugi niat niku mangke saged bedakno antara ngibadah setunggal kali ngibadah lintuna. Contoh kita salat nggih. Bentuke salat nggih kados ngoten niku. Mulai takbiratul ihram sampai salam. Mungkin padha-padha 2 rakaat, tapi tiyang mboten ngertos iki niate salate salat sunah apa salat wajib mboten ngertos. Jenengan paring beras ten kene tiyang niku ya iso uga rupa sedekah biasa, tapi ya iso uga rupa zakat utawa fidyah. Tergantung niat kita. Jenengan tindak haji tidak umroh. Kita nggih mboten ngertos, wong liya mboten ngertos iki haji umrohe kanggo awake dhewe apa kanggo badal ganteni wong liya. Ya sing ngerti ya sing nglakoni, sing niat niku. Nek niat kita ngibadah haji umroh kangge kita piyambak, ya dadine ya ibadah kangge kita piyambak. Nek kanggo badali wong liya utawa wong tuwa utawa mbah kita, ya dadine kaya ngoten. Mangane ibadah niku apa? Niat niku dadi pembeda agama.
Tur karena niat niki penting sangat. Niat niki dadi napa niku ngungkuli ngamale. Niate wong mukmin iki sampai ngungkuli ngamale. Artinya sing diutamakne niku kudu niate riyen. Sampai napa niku kita kan sering pireng nggih bahwa tiyang niku nek niat sae niku dereng nglakoni niku sampun pikantuk ganjaran. Engko aku tak sembahyang dalu wis. Niatku nutok terus tinggal turu. Sadurunge tangi niku pun dicatet wis nglakoni salat dalu. Enak. Kok umpama mangke saged tangi saestu terus saged nglampahi salat dalu saestu, ganjarane ditikelno minimal ping 10. Al hasanatu bi asyri amsalihha. Tapi nek umpama sampai keturun bablas, maka sampun pikantuk ganjaran setunggal. Enake ngoten. Makanya niat itu dadi luar biasa. Benten kali niat nglakoni elek apa maksiat. Nglakoni elek maksiat niku niat tok. Maka dereng dicatet dosa. Kok mangke ternyata nglakoni tenan, maka diparingi dosa setunggal. Kok ternyata mboten siyos nglakoni, gagal utawa enten napa ngoten mboten siyos, malah oleh hadiah ganjaran setunggal mergo gagal oleh niat. Makanya wong mukmin teko niat tok wis menang wis. Sampai Kanjeng Nabi ndhawuhaken niatul mukmin khairun min amali. Wong mukmin kok niat iku niate luwih apik timbang amale. Kula kadang-kadang lho niat kok luwih apik timbang amal guru nglakoni kok wis apik lho. Oh ternyata ngenten. Lek wong mukmin tenanan iku nek niat kan niate kanthi sempurna. Contone kaya wau nggih. Aku engko bengi kape salat dalu. Iku kan niate ekspektasine pengene sing sempurna. Salat dalune 8 rakaat, 11 rakaat. Mari salat dalu tak tambahi wiritan, tak tambahi zikir, tak tambahi maca Quran. Koyo yo niate. Umpama tangi tenan iku paling 2 rakaat 4 rakaat wis ngapa-ngop ae. Wiritan muter iku sampai lali hitungan. Wis nganti. Maca Quran iku sampai teklak-tek lho. Lah, berarti niate luwe apik timbang pas wayahe ngamal. Mergo niate wis sakjane wis sempurna. Cuma nggih karena kemampuan, karena keterbatasan akhirnya mboten saged nglanjut. Tapi wis apik. Lah niki termasuk sing bedakno niat niki kalih wong mukmin antarane wong mukmin kali wong munafik. Munafik itu malah didhawuhaken Kanjeng Nabi, niatul munafik khairun min amali. Amalul munafik khairun min niyatihi. Wong munafik kok ngamal iku malah luwih apik timbang niate. Lho kenging napa? Nggih. Mergo wong munafik watine welek, Pak, buwasa. Tapi ngetok-ngetokno apik. Melu-melu sembayang. Aku tak melu sembayang nang kene ben dicatet jamaah. Ben kok nek ana dum-duman zakat karo kurban aku cek oleh. Ngono sing ngono. Wong munafik kan watine welek, tapi melu nglakoni kesaenan. Aku cek teko ngene tah, aku cak melok ngene tah, aku tapi atine elek. Nah, makane wong munafik ku sing apik malah ngamale, niate malah mongko kita sakderenge nglampahi napa-napa monggo ditata niate kanthi sae. Contone niki mawon, jenengan berangkat sami ten mriki. Secara durasi mungkin mboten terlalu beda lah. Lenggah ten mriki antara mulai sampai buyare mangke. Tapi ganjarane beda, Pak. Karena tergantung niat kita. Enten sing bidal mriki niku namung golek mangan nang Pak Yatno tok. Emang gurung mangan sore nang omah bojoku ra masak. Nang Pak Yatno ben oleh mangan. Enek sing ngono tok. Ya oleh mangan, wong pancen niate golek mangan. Enten sing niate mriki ya pancen niat maos Yasin, maos tahlil, ndongakno wong tuwa, ndongakno dulur-dulur. Ya oleh ganjaran, ya oleh mangan ya. Enten sing niate double 3.
yo niate melu yasinan tahlilan donga, yo niate ben ketemu dulur, ketemu kanca silaturahim. Dadi oleh dobel. Yo oleh ganjaran maca yasin, maca donga, oleh ganjaran silaturahim, yo oleh mangan pisan. Nah, dadi kita mamen sami sedanten, tapi niate beda-beda. Maka mangke kundure niku nggih beda-beda, tergantung. Bahkan yang terjadi sampai double-double aku kok niate ya yasinan ya tahlilan ya silaturahim ya ngrungono ilmu titik-titik lah bek nek sing iso manfaat dilakoni. Dadi nek itung pun nata mulai awal niku mangke mantuke kundure mboten sami. Ganjarane dicatet pangeran yang mboten sami. Makane niat niki penting sangat. Nah, niat niki selain penting kedah dilampahi kanthi ikhlas. Lah kata tiang niku ngartekno ikhlas niku terlalu ndaki-ndaki, Pak. Terlalu bulet, terlalu angel lah. Sakjane ikhlas mboten angel. Justru dawuh Gus Bah, wong sing paling angel justru sing gak ikhlas. Wong sing ikhlas mesti gampang. Karena ikhlas iku gampang. Ikhlas iku nglakoni apa-apa lillahi ta'ala. Wis sitok tok. Ora usah nyabang rono, ora usah nyabang rono, ora usah belok rono, ora usah belok. Kenceng tok hunafa alillah pisan. Justru wong sing gak ikhlas wong sing bulet. Aku nglakoni ngene ben oleh ngene, ben oleh ngene, ben kok dadi ngene, ben kok disebut ngene, akhire dadi ngene. Ah, sowan. Mangkane sahabate Kanjeng Nabi tangleten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiang-tiang sahabat niku jenengan ajak perang fisabilillah, sami nderek. Tapi kadang-kadang niate mboten sami. Enten sing budal perang ben diarani wong kendel. Enten sing budal perang ben dianggep pahlawan. Enten sing budal perang ben kok oleh dum-duman ghanimah, rampasan perang. Lah niku mangke sing dibiji lillahi ta'ala fisabilillah sing pundi? Dawuh Kanjeng Nabi yo gampang. Yo karek endi sing budal sing niati lillahi ta'ala ben kalimate Allah niku hiyal ulia ben kalimate Allah syariat Allah dadi tegak dadi dhuwur ngono tok sakjane simpel. Nah, makane napa niku kita belajar ikhlas niku lillahi ta'ala. Nah, cuma ikhlas niki masalahe gampang diucapno terus saged ngaku-ngaku tok. Tapi kadang mboten saged dibuktekno. Nah, ulama niku ternyata pun damel napa niku tanda-tanda. Nah niki tandane mboten kangge biji wong liya nggih, kangge biji awake dhewe. Tandane wong nglakoni ngamal. Ngamal napa mawon? Baik sing ketok donya utawa ketok akhirat. Bentuk salat, poso, nyambut damel, dodolan nggih, srawung kanca, nulung kanca. Iki iso diarani ikhlas nek enten salah siji tandha. Setunggal tandane tiyang sing ikhlas niku mboten enten bedane antara sepi karo rame. Sawaun bainas sirri wal alaniyah. Dadi bah sepi bah rame, dhek tetep nglakoni ngono kae. Contoh ini kaya ngapunten nggih, kaya salat jamaah ngoten mawon. Salat jamaah niku nek imame ikhlas saestu, bah makmume akeh, bah makmume gedhe, ya pancet diimami ya lagune yang ngono kae sing diwaca ya ngono kae mboten enten perubahan. Tapi nek imam iku mboten ikhlas, ndelok makmume titik, ora usah suwi-suwi, ngono akhire. Tapi nek makmume akeh semangat suara dibuanterne, donga didawakne, wah iku ketara ra ikhlas iku malah. Nomor kalih tandane niku tiyang niku mboten peduli dilem wong utawa dipaido wong. Dilem ya kono, dipaido ya kono. Dadi piyambake mboten bergeming. Contoh ngapunten jenengan budal jamaah, enten sing ngelem jenengan. Budal ten pundi, Pak? Ya jamaah maghrib. Jenengan kok sregep men nembe setengah 6 kurang kok pun budal maghriban sing ngadan mawon dereng budal. Ngono dilem ngono ku seneng, Pak. Mene maghrib budal jam 3 kok. Wis beda wis. Wah niku mboten ikhlas niku. Dilem akhire nambahi niku berarti mboten ikhlas. Dipaido ya mboten berkurang. Budal jamaah dilokno. Ngaene budal wong kok
niat jamaah apa ora ngene. Ya pancen budale ya ngono ya ngono, mboten peduli bah dilem wong dipaido wong lewae budal jamaah ya budal jamaah. Dadi pangeleme wong utawa paidone wong mboten merubah ibadah. Oh niki wangel. Karena ten ati niku menungso kan nek dilem seneng, nek dipaido ngersula. Kan mestine ngono Pak menungso. Tapi lek urusan ikhlas jenengan tinggalno sifat kamanungsan niku. Karena ikhlas niku mangke satu-satunya orang yang tidak bisa digoda oleh setan. Setan niku nggodha wong sabar iso, nggodha wong syukur iso, nggodha wong takwa iso. Sing mboten saged digodha wong ikhlas. Karena wong ikhlas iku kenceng nang Allah, kabeh mbelok nang ndi wong tujuane kenceng nang Allah. Ditarik setan ngiwo, ditarik setan nengen, dibatek mengisor ae kenek wong pancen wong ikhlas iku tujuane lurus lillahi taala. Terus tandane wong ikhlas malih nomor 3 niku mboten ningali ngamale, mboten neliti ngamali kenemen. Jadi tiang nek pun ngibadah atau lagi ngibadah, contohnya salat. Piyambake mboten usah neliti, wih salatku ngene rek, wis dongaku ngene rek, wis bacaanku ngene. Mboten usah diteliti ngoten. Karena nek justru tambah dideloki, tambah diteliti, akhirnya lali kali Allah wong ikhlas niku kan lillahi ta'ala kok malah ndelok amale. Kula mbiyen diterangno ngene mboten paham Pak saestu. Kali guru kula niku diparingi contoh gampang ternyata. Wis ibarate awakmu nek ditimbali Pak Bupati sowan. Lah sakdurunge ditimbali kan kita wis adus, wis maca, wis nggawe klambi apik to. Pun budal ten pendopo ditimbali kali Pak Bupati. Pas wayahe ngobrol kali Pak Bupati, kira-kira awakmu iku merhatekno klambimu celanamu apa ndeloki Pak Bupati? Ya kali Pak Bupati wong dijak ngomong Pak Bupati kok malah neliti benike malah lara sopan to Pak. Nah, iku contone wong ikhlas yo ngoten niku. Cintene wong ikhlas iku klambi wis ditata, prabut wis ditata. Cara salat itu syarat rukune pun kita penuhi. Tapi lek wis mlebu ten salat bleng, kita ilinge kudu ten Allah. Wis ora usah mratekno ngene-ngene wis ten Allah mawon. Justru lek kita ndelengi salatku ngene, bacaanku ngene, wacane kudu ngene. Walah malah lali kali Allah. Makane enten Mbah Yai dawuh, wong lek kenemenen karo bacaan-bacaan salat dipaseh-pasehno malah ra ikhlas, malah lali karo Allah. Wong tujuan ikhlas, tujuane wong belajar waosan Quran utawa waosan salat kanthi fasih iku lek sak gurunge. Engko lek wis mlebu salat ya iku diwaca sak apale iku, wis dilakokno iku. Engko iling-ilinge fokuse namung ten Allah. Sing paling abot malih nomor sekawan iki. Gini ku wong ikhlas niku mboten nuntut, mboten ngitung-ngitung ganjaran. Niku wabot. Karena kadang kita nglakoni ibadah kan kepingin taruh ganjaran. Nggih, jenengan ngapunten, jenengan kula critani. Sapa wong sing gelem yasinan, engko bakal ngene. Sapa wong gelem istighosah ngene. Kula kadang didhawuhi Pak Hardi ngono, jenengan aturaken Pak fadilah. Yo ngertos mawon tapi nek engko terlalu diterangno nemen-nemen, wong iku akhire mikirin nang keutamaan iku, akhir lali karo Allah. Contoh salat mikir hadiah. Cara gampangane salat jamaah 17 derajat. Lah kaya ngono lho Pak, nyambut gawe mestine kan sing dipikir iku tandang gaweku ben bener oleh iku piye. Mestine ngono. Tapi kita engko tanggal sakmene bayaranku akhire kelendran karo penggawean. Nah niki sing rada angel banget kula kadang yo jenenge wong ibadah yo golek ganjaran. Justru malah kula niku kadang duwe politik Pak. Eleke kula niku ngibadah iki apik endi kalau ibadah iki. Akeh endi ganjaran kalau ibadah iki. Lek ngono aku tak nglakoni sing iki. Akhire sing dipikir ganjarane, mboten sing dipikir Allah. Malah dawuhe para ulama, para ahli sufi niku, wong lek wis kadung ikhlas, gak peduli ngamal niku cilik apa gedhe, penting iku diperintah Allah dilakoni. Urusan ganjaran ra usah diitung. Ra usah bahkan ra oleh dijaluk.
Ra ilok dijaluk dituntut ra ilok. Mari salat, ya Allah endi ganjaranku? Aku wis ngene kok. Jarine aku lek wis ngamal bakal ditikelno. Jare ben sugih. Endi gak sugih-sugih ngene. Nah niki kurang ajare kita. Selama niki wong-wong sing mboten ikhlas niki ngibadahe niku ya wis dilakoni tapi secara tata krama sangat kirang kelawan Allah. Lah terus solusine piye, Pak? Ngenten. Jenengan ngamali tetep mawon. Mboten usah terus mantun disanjangi ngene terus jenengan enten perubahan macam-macam. Jenengan lampahi biasae jenengan. Salat sing fardu-fardu jenengan lampahi, sunah-sunah sing jenengan saged jenengan lampahi. Kok enten dereng ikhlase, mpun mboten napa-napa. Belajar kanthi melampah kedik ke kedik karena kita niku mboten nabi, kita niku mboten sempurna. Mesti enek mboten ikhlase. Mbuh pirang persen enek gak ikhlase. Lah ngoten niku mangke serahne ten Allah. Karena wong saged ikhlas niku pasti berkat pitulungan hidayah taufik saking Allah. Ra iso Pak wong aku ikhlas mergo aku belajar dhewe. Ra iso Pak. Nek mboten diparingi hidayah taufik pitulungan saking Allah, ra iso kita ikhlas yo. Ati kita reweget saestu. Makanya kita ngibadah wis dilakoni. Kali njaluk tulung Allah, ya Allah jenengan dadosaken kula tiyang sing ikhlas. Kula ngibadah kanthi semangat mergo mung karena panjenengan, mboten mergo liya. Wis ngono ae cara umpama nek kotore nek regeti kita enten pirang persen mboten ikhlas yo kita istighfari wong pancen kita nggih menungso biasa. Kata lupute kata dosane. Iki penting kita ndonga njaluk tulung ten Allah muga-muga kita pejah kanthi husnul khotimah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kanjeng jamaah. Sinan iki. Kamu sampun katan Jawa tanggap monggo. Katan lagi. Ingkang badhe